Rukun Islam ing lima puniki Wong wedok udah kemu ayune. Alah iki wedok metengan Mas. Wis iki mau dienggo iki dina iki dianggep wedokan ngono ae. Sing ati-ati iki amar cah bagus. Nona rukun Islam niki Nano. Kengong kaloro salat kang kapindho salat dene kang Iya. Mas Heri. Jan pama wedok ono ikhlas tak dadekke nomor 3 nek iki. Aku nak ora tukang kendang gah. Jan ramek akad. Papat sakat ping 5. Kare iram. Iya, sia-sia tak kokop dhewe. Nyidadati rukun Islam sempurna. Monggo Mas Babing kalajengaken pepeling sabibaripun pepeling kasih kerumiyin. Kanca-kanca najan taka. Ayo yo. Wis wancine wis wancine Aja sembrono iku perintah agama ngelingono ngelingan
sowan